Mulane ganjarane ngekeki dulur sing medhit iku luwih gedhe tinimbang sing luman. Soale sing luman kowe jek duwe arep-arep dibalekno karo dulurmu. Nek sing medhit mukhlis lillahi taala wis ikhlas ora ngalah dibalekke iki. Kowe wis ora nyangka dibalekke justru dibales karo Gusti Allah, dibalekke sing luwih akeh. Mulane ngekeki dulur medhit kudu luwih akeh. Mulane kanca-kanca sing apik. Iki jamaah ngaji kita itu sing nyalek nek gak papat ya 5. Tapi gak tak dudono, sampean roh-roh dhewe. Nek silaturahim ning ngene sampean ya tampa sing apik ora sak kandhane aku nyoblos kae rasa. Engko mbok kandhane. Kemarin ada salah satu jamaah soalnya sowan Pak Kiai. Saya ini mau bagi-bagi uang. Niku piye Pak Kiai? Wayah pemilu. Lah yo. Kita ini santri. Ora sah usum pemilu wis bagi-bagi duit. Apa nek pemilu yo ora apa-apa. Iya. Lho awake iki santri. Kowe nek gak bagi duit kan ora dadi. Kowe ora sah nyalek iki lho wis dibagi duit wong santri. Keren kan kita? Keren. Kita niku lho ora sah nyalek, wis bagi-bagi duit. Wis bagi-bagi nasi tiap Jumat. Bagi-bagi telur tiap Jumat. Bagi-bagi amplop tiap 1 tahun 2 kali, 3 kali, 4 kali ada momen bagi-bagi amplop. Enggak nyalek wis sering bagi-bagi amplop. Nyalek yo tambah kudu sregep to. Iya maksudmu wayah ora nyalek. Bagi-bagi amplop sregep wayah nyalek ora bagi ora dadi. Ora dulur. WA ora tahu, dolan ora tahu, ngobrol ora tahu, pirang-pirang tahun ora ketemu, dolan pisan utang. Wih, gregeten apa ora kowe? Gregeten apa ora? Iya. Lah yo. Terus suudon sing didolan iki suudon. Iki ra tau dolan rene kok ndang utang wis. Perkara wis kebiasaan. Makanya orang-orang yang terlilit hutang sampai hari ini rata-rata qati'atur rahim. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'idzil qurba. 1, Allah memerintahkan berbuat adil. 2, berbuat baik kepada orang yang baik dan yang tidak baik. Yang ketiga wa ita'idzil qurba. Memberi derma kepada kerabat. Kerabat itu siapa? Kerabat itu orang yang mempunyai hubungan darah. Bapak, ibu, kerabat. Siapa lagi? Mertua, kerabat. Kerabat dari istrimu. Saudara, Pak D, Pak Le, kemudian ponaan, terus dulur. Kok dulur kok diilangi pilih cak kok minsanan dhisik ku piye? Dulur terus minsanan mbah-mbahmu ben ora pikir yo piye mbahmu. Mbah, buyut, canggah, mareng terus sak mengisor. Itu namanya ita'idzil qurba. Sebaik-baik sedekah itu sedekah yang diberikan kepada zawil qurba. Bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa hadis sebagaimana yang pernah saya terangkan tentang quta'ur rahim, yaitu orang yang memutuskan sanak raket, amalnya tidak diterima, seperti kejadian yang ada di dalam sumur Barhut. Kharaja asy-syaikhani an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimahu. Barang siapa beriman kepada Allah dan Rasul, barang siapa beriman kepada Allah dan hari kiamat, maka muliakanlah tamu. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, maka falyasil rahimah, maka sambunglah kerabat, sambunglah silaturrahim, sambunglah rahim. Jadi rahim itu dari kata-kata rahimah, sehingga Allah punya sifat Rahman, Allah punya sifat Rahim, artinya kasih sayang. Dititipke ning gone sanak raket, dititipke ning gone bapak ibu, ning gone dulur, ponaan, bude bule, pakde, dititipkan ning gone rahim. Sapa wong nyembung sanak raket berarti wong iku nyembung kasih sayange Gusti Allah.
Sapa wong medhot sanak raket berarti wong iku medhot kasih sayangnya Allah. Mulane cara sampean dulure loro, sing siji luman, sing siji medhit. Ngono ki Mas. Sing mbok pilih, sing mbok senengi dulurmu loro, siji luman, siji medhit. Sing mbok senengi dulur luman apa sing medhit? Lah ya modele ngono. Lah dulur loro sing siji luman sing siji medhit sampean sing luman berarti sing medhit sampean. Wong dulur mok loro lho. Dulur mok loro sing siji luman sing siji medhit sampean seneng sing luman berarti sing medhit sampean. Hah? Sampean mulai sing medhit. Nggih. Awake ngapiki bateh sing luman iku mesti dibales. Zaman awake jaya, dulurmu sing duwe watek luman ki jatuh. Mbok kei dhuwit 1 juta 2 yuta, mbok tulungi 1 yuta 2 yuta wong jenenge dulur, dulurmu luman. Dulurmu luman, dulurmu apik, wayah jatuh mbok tulungi, dulurmu ki sukses, kowe mesti dibales luwih apik. Perkara dulurmu luman. Lah nek dulurmu medhit, wayah jatuh dulurmu medhit mbok tulungi 1 juta 2 juta, 1 juta 2 juta mbok tulungi, terus dulurmu sing medhit ki sukses, duitmu dibalekno apa ora kira-kira? Dibalekno. Tapi sing balekno dudu dulurmu. Sing balekno Gusti Allah. Mulane ganjarane ngekeki dulur sing medhit iku luwih gedhe tinimbang sing luman. Soalnya sing luman kowe jek duwe arep-arep dibalekno karo dulurmu. Nek sing medhit mukhlis lillahi ta'ala wis ikhlas ora ngarah dibalekke iki. Kuwi wis ora nyangka dibalekke justru dibales karo Gusti Allah, dibalekke sing luwih akeh. Mulane ngkeki dulur medhit kudu luwih akeh. Supaya dibales karo Allah sing luwih modele ora ngandel ngono. Iki ilmu lakon, iki ora teori. Lah kowe kok gak tau dolan ning gone dulurmu lasgung wong medhit ora kaprok. Justru medhit iki dolan-dolane terus supaya kowe dibales karo Gusti. Ayo. Kowe dulurmu lasgung medhit ya, mbok dolane kowe garing. Mulai petok matoib. Loh. Lu sampean sing bakul, Mas. Iya, dikai es. Telas. Lho, sing nekakno taib ki dudu taib. Allah menghadirkan taib bales gorokan garing. Ngono. Paham maksudnya? Lho, kuwi ora petuk taib tok. Petuk Mas Santo. Mas Taib kon di kolas gong lep. Lah wis dikek seger, mampir Mas Taib dadak mbeleh kelinci. Itu cara Allah, polanya seperti itu. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka sambunglah silaturahim. Mulane kanca-kanca sing apik. Iki jamaah ngaji kita itu sing nyalek nek gak papat yo 5. Tapi gak tak dudono, sampean roh-roh dhewe. Nek silaturahim ning ngene sampean ya tampa sing apik ora usah kandhane aku nyoblos kae rasa. Engko mbok kandhane. Kemarin ada salah satu jamaah soalnya sowan Pak Kiai. Saya ini mau bagi-bagi uang. Niku piye Pak Kiai? Wayah pemilu. Lah yo. Kita ini santri. Ora sausem pemilu wis bagi-bagi duit. Apa nih pemilu yo ora apa-apa. Iya. Oh. Lho awake iki santri. Kowe nek gak bagi duit kan ora dadi. Kowe ora sah nyalek iki lho wis dibagi duit wong santri. Keren kan kita? Keren. Kita niku lho ora sah nyalek, wis bagi-bagi duit. Wis bagi-bagi nasi tiap Jumat. Bagi-bagi telur tiap Jumat, bagi-bagi amplop tiap 1 tahun 2 kali, 3 kali, 4 kali ada momen bagi-bagi amplop. Enggak nyalek, wes sering bagi-bagi amplop. Nyalek yo tambah kudu sregep kok. Iya maksudmu wayah ora nyalek, bagi-bagi amplop sregep, wayah nyalek ora bagi ora dadi.
Makane transaksi kita itu aja karo menungso, transaksi kita itu karo Gusti Allah. Jadi Gus Bah membeli kebenaran, tapi harus ada di antara kita. Iku sing loro tak kei fatwa ngono. Sing loro harus ada di antara kita yang betul-betul komitmen bahwa apapun yang merusak mental masyarakat kita jauhi, termasuk bagi-bagi duit wayah nyalek nuwi dihindari. Ya Pak Eko bareng tak larang. Siji perkara gak duwe duit. Maksudnya tak larang bagi duit. Kok nyusahno kiai nek bagi duit itu. Nggih. Jadi ikut ambil bagian dan kita punya nilai yang kita perjuangkan. Apa nilainya? Bahwa santri harus ambil bagian di percaturan politik kenegaraan ini. Mulane alhamdulillah ono bocah papat melu aku seneng. Sing ape andum duit yo tak kandhani. Lah wong kowe lho ora nyalek andum duit. Apa nek wayah nyalek yo kudu sregep tambahan aku ngono. Oh. Oleh dalil. Ora transaksimu sing bener ngono lho maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Dene kok Mas Thaib bokeke dhuwit ora nyoblos kowe ora sah gelo. Ketika harapan kita kepada manusia, maka itu sama halnya menyengaja diri untuk kecewa. Mulane harapan iku ning gone Gusti Allah, nikmat urip niku. Pun silaturahim. Sering ngegai ning gone sanak raket. Pangapunten Bapak Ibu ngaji ngene iki kita sebagai subjek pangapunten. Kita izil kurba, kita sebagai subjek bukan objek. Kita yang memberi. Mental kita yang memberi, bukan kok Allah mengajarkan sanak raket iku kudu dikei lho, tambah kowe arep-arep dikei. Piye ngaji kok tambah salah iki? Ini kita sebagai siapa? Subjek, kita pelaku memberi kepada kerabat, bukan menstatuskan kerabat yang diberi kok tambah. Pak Yai dalilnya pun jelas. Jelas nopo? Sedekah sing paling apik iki kanggo bateh. Lah terus, lah dulurku sugih aku ora tau dikeki. Lah kok tambah objek? Iki sing kliru iki, paham nggih maksudnya nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Ya'la an rajulin min khatam qala ataitu nabiyya wa huwa ala nafari min ashabihi. Qultu annaka alladhi taz'amu annaka Rasulullah qala na'am. Qultu ya Rasulullah ayyul a'mali ahabbu ila Allah qala al imanu billah. Qultu ya Rasulullah thumma mah qala thumma silatur rahim. Qultu ya Rasulullah ayyul a'mali abghadu ila Allah qala asyirku billah. Qultu ya Rasulullah thumma mah qala qati'atur rahim. Ada satu golongan dari kabilah Khotham mendatangi Rasulullah SAW, datang Kanjeng Nabi, dan beliau ini Rasulullah sedang berada bersama para sahabatnya. Kemudian aku bertanya, antalladzi tas'amu annaka Rasulullah, apakah engkau yang mengikrarkan diri, menyangka dirinya sebagai Rasulullah? Rasulullah menjawab, iya. Kemudian laki-laki dari kabilah Khotham ini mengatakan, ya Rasulullah ayyul a'mali ahabba ilallah. Ya Rasulullah, amal apa yang paling dicintai Allah? Rasulullah menjawab, iman kepada Allah. Kemudian apa ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, silaturrahim. Silaturrahim. Kamu baik sama kerabatmu. Kemudian orang ini bertanya lagi, amal apa yang paling dibenci Allah? Rasulullah menjawab, asyirku billah. Kemudian apa ya Rasulullah? Qati'atur rahim. Memutus sanak saudara. Memutus kekerabatan. Pangapunten, kalau ada orang terlilit hutang. Hari ini, satu kampung seandainya disurvei, 45% podo duwe utang. Kenapa sampai hal itu terjadi? Orang itu kemungkinan besar memutus tali silaturahim. Ora apik karo bapak ibuke, ora apik karo mertuane, ora apik karo dulure. Sehingga dia dihutang, hutang nenggone barang sing ora tepak. Namanya
bad debt, hutang buruk. Hutang buruk itu hutang yang ketika kita telat ada denda, ketika tiap bulan ada bunga, cair pertama sudah kalong. 1 juta cairnya piro? Lho kok apal ya? Aku mau ngetes di mantane ngono wae. Oh, apa langsung nyaut. Nggih. Pelaku. Utang 1 juta caire piro? Mantan pelaku, alhamdulillah. Alumni dia. Loh, alumni ku ora trimo Bang Kidil lho. Neraka bering ono alumni. Sampai ning swarga rodok-rodok keri, pokoknya mampir dhisik ning neraka, itu ada surga yang disediakan untuk para alumnus neraka. Dia ora langsung biwiri hisab mlebu swarga gak. Alumni. Loh, kok rodok ireng aku alumni. Alumni neraka, cuma ya terus sing ning swarga ya wis mau ganteng, ganteng. Ora usah muni alumni lah. Loro ning neraka kok alumni neraka. Jadi silaturahim, kenapa setelah iman billah amal ahabu ilallah niku silaturahim? Karena kula nate ngobrol soal kali wartawan. Kenapa yo ada anak-anak di Surabaya, di Jakarta, di Solo, Semarang, ada anak-anak kecil di lampu merah, usia MI, usia SD, SMP, mereka hidup dalan-dalan. Terus ada kawasan-kawasan kumuh di Jakarta, kawasan-kawasan kumuh di Surabaya, pedesaan-pedesaan kumuh. Iku wong tuane teraing ndi. Ternyata menurut teman saya wartawan itu, beliau itu meneliti ternyata ono anak neng omah, misalkan omahe mayang kawis misalkan. Geger karo bapake. Perkara entah dijodhokno ora gelem minggat. Anake muni, aku ora muleh-mulehan, Pak Pokok. Wis ora ngarah balik aku, timbang wirang ora ngarah balik aku. Rono. Merantau di Jakarta. Ketemu karo cah wedok sing pangapunten. Sing kok Sulawesi misalnya. Ya rada anu gesrek karo wong tuane, gesrek karo kerabate, dia minggat ning Jakarta cari pekerjaan. Ketemulah 2 orang ini, cerita kita senasib. Aku nggak akan pulang selamanya sama mas, aku nggak, ya wis kalau gitu nikah. Menikah 2 anak ini. Orang tua tidak tahu, Pak De paling nggak tahu, saudara tidak tahu. Anak 3, kebutuhan banyak, cengkerian, geger. Apa yang terjadi? Tinggal anak. Wis babaku. Ini banyak terjadi seperti itu. Berarti qati'atur rahim ini menyebabkan kesengsaraan terhadap zuriyah, anak cucu. Beda umpomo, sampean bisa cek, tanya anak-anak seperti itu, kok nggak pulang? Saya nggak tahu. Lah saudaranya di mana? Kata papa sih rumahnya Bojonegoro, kata papa, tapi di mana saya nggak tahu. Karena nikah kerabat nggak ada yang tahu. Ketika punya anak kerabat juga nggak ada yang tahu. Mengenai bener sampean direpoti mantu nis bener. Mantu neng lairno sampean direpoti, alhamdulillah putune kenal bayi. Umpama bapak ibu cengkrean ijek kenal bayi, ijek kenal Pak De Pak Le, aman bocah iki. Bisa dipahami ya? Setelah iman yaitu silaturahim. Iku dalam hal belum sing bangsa dik mang utang sak piturute. Wong nek apik karo bateh, apik karo dulur pangapunten, sering WA-an, sering dolan, ketemu sambat, ketemu cerita ayem, sehingga tahu alurnya. Ora dulur, WA ora tahu, dolan ora tahu, ngobrol ora tahu, pirang-pirang tahun ora ketemu, dolan pisan utang. Gregeten apa ora kowe? Gregeten apa ora? Iya. Lah yo. Terus udon sing didolan iki sing udon. Iki ra tau dolan rene kok ndang utang wis. Perkara wis kebiasaan. Makanya orang-orang yang terlilit hutang sampai hari ini rata-rata qati'atur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ibnu Majah.
tusrau al khairu thawaban al birru wasilatur rahim. Kanjeng Nabi dawuh, ada dua kebaikan yang oleh Allah dibalas dengan cepat di dunia ini. Ini belum akhirat. Di dunia ada dua kebaikan yang sama Allah langsung dibalas. Apa? Satu, albirru, berbakti kepada orang tua, wasilatur rahim, dan silatur rahim. Kita apik karo Pak Mbok, Bapak Ibu, mertua. Hari ini kita berbuat baik. Allah memberi balasan kontan di dunia, belum di akhirat. Di akhirat lebih. Tapi ini kontan. Tapi yo ono keelekan sing balesane ora ngenteni ning akhirat, ning donya wis dicepetno. Wa asra'u syarri uqubatan al-baghyu wa qati'atur rahim. Ada dua keburukan yang pangapunten, keburukannya dibalas kontan di dunia. Urung ngenteni ning akhirat, ning donya wis dibalas. Apa? Elek karo wong tuwa, elek karo dulur. Dibalas di dunia. Mulane sing duwe tanggungan-tanggungan karo wong tuwa njaluk sepuro. Sing duwe tanggungan-tanggungan karo mara tuwa njaluk sepuro. Masuk kowe apal Quran, masuk kowe ngelotok kitabmu apik karo apa elek karo wong tuwa, elek karo mara tuwa, balesanmu kontan ning donya, rasah ning akhirat. Maksudnya ning akhirat tambah parah. Maksudnya rasah ngenteni ning akhirat, ning alam donya wis di kontani. Loro uripmu. Loro. Sing nomor loro elek karo dulur. Mulane nek karo dulur ngalah. Isitmu ngalah wae. Isitmu ngekeki loro. Nek kue ora iso ngekeki berarti ngalah. Nek kue iso ngekeki berarti ngekeki. Ora iso ngalah, ora iso ngekeki, ngiwangi. Ora iso ngiwangi, ora iso ngekeki, ora iso ngalah, apa Mas? Ndongakno. Ora cukup mah ndongakno tok. Kowe kat mau ndongakno. Andalan iki ndongakno. Iya, aku ora ndarani ndongakno elek, Mas. Yo ndongakno ki apik tapi yo kudu liyane bareng. Lho Mas Taib nate kula wacake ayat. Ana wong teka nggawa kangkung, ana wong teka nggawa sawi, ana wong teka nggawa-nggawa. Sing gak nggawa Mas Taib tok. Tak kandhane asfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwaakum shadaqat. Mas, apa kowe wedi melarat? Umpama dolan ning gone kiai, saurunge takok hukum ngekeki dhisik ora iso kowe. Biyen ana sahabat, takok Kanjeng Nabi. Isuk sowan, awan sowan, bengi sowan, sore sowan, takok hukum. Tapi tokak takok, ora nggawa apa-apa. Kanjeng Nabi rumatane 300 sekian ashabus sufah. Santri ini sak moten katahe sing nanggung Kanjeng Nabi. Meh tokak takok. Akhirnya terus turun ayat asfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwaakum shadaqah. Mbok yo saurunge sowan Kanjeng Nabi, mbok dhisikno sedekah lho ning ahlu sufah sedekah dhisik, santrine cukupi dhisik, lagi takok. Ora tukak takok ora nggo apa-apa. Takon Mas Taib. Tak dalili ngono. Jek ngene. Kula niku pun beto Pak Yai. Tapi jenengan boten ngertos. Lah apa Mas Taib? Nggawa sing luwih apik tinimbang sing digawa wong-wong. Lah apa Mas? Donga. Kula niku ndongakne jenengan, ndongakne santri, walah pun nek kula ndongakno peh-pehan ngoten. Ya. Wis mau kalah deh. Iya, ayat iku turun nek perkara ngoten. Ono sapa tukak takok. Kanjeng Nabi cek mikir para ashabus sufah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono dilokno. Penak dadi kiai ngono. Penak ki mbok ganggu ae kok penak. Bismillahirrahmanirrahim. Ada dua hal sing eleke ora sah ngenteni ning akhirat. Sok ning akhirat luwih parah, tapi ning donya wis dibales kontan. Siji, elek karo wong tuwa. Nomor loro, qati'ur rahim, elek karo dulur. An Abi Dzar qala ausani khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi khisalin minal khairi
Wa ausani alla an anzura ila man huwa fauqi wa an anzura ila man huwa duni. Wa ausani bihubbil masakin wa dunuwi minhum wa ausani an asila rahimi. Abu Dzar berkata, kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berwasiat kepadaku supaya nglakoni pirang-pirang keapian. Siji keapiane napa? Allah anzura ila man huwa fauqi. Agar aku tidak melihat duniawi kepada orang yang ada di atasku. Jadi nek ndelok kekayaan aja ndelok wong sak ndhuwure, mundhak atine susah. Tapi ndelok wong sak ngisore supaya atimu seneng. Nek kowe duwe Nmax, nyawang wong sing tumpakane GL Max. Aku wis Nmax cah, lah wong kae lagi GL Max. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur perkara ndelok wong sak ngisore. Sing tumpakane GL Max, nyawang wong Supra sing ora neng EK lho ya Supra. Iku alhamdulillah aku elek-elek wis GL Max lah kae Supra. Sing wis duwe Supra ra neng EK nyawang apa montore kuwi lho apa etek-etek sing ora ning lampune kuwi lho apa kuwi 75 ya 75 sing mati pisan niku ya nyawang kuwi sing 75 nyawang wong sing sepeda ontel sing sepeda ontel nyawang wong sing mlaku nyawang wong stroke lah sing stroke nyawang apa lu wong kae wis innalillahi. Jadi supaya syukur dalam hal urusan duniawi, lihatlah orang yang ada di bawah agar engkau bersyukur. Lah nek kowe nyawang sing sak dhuwurmu, tumpakanmu Nmax sing mbok sawang, ya Allah, sing tuku mobil kok wong kae nah yo. Dinane Xenia lah kok saiki kok ganti Innova. Ngelus dodo ya Allah, ya Allah. Terus tanggamu bangun omah murung dibangun, lah kok kaene sing bangun. Lah kok ora bangun-bangun piye? Nelongso. Terus Abu Dzar ugi matur, wa ausani bihubbil masakin. Abu Dzar mengatakan wasiatnya Rasulullah kepadaku, Rasulullah juga berwasiat kepadaku untuk mencintai orang-orang miskin. Mencintai orang-orang miskin. Soale wong sugih karo wong miskin kuwi cara awake butuh, cek penak butuh wong melarat. Kowe umpama bojomu ndang lara dadak, sing mbok gugah kuwi tanggamu sing sugih apa sing melarat? Sing melarat, gak isin yo penak. Lek ane ngopo kaya ya iso ngewangi ngono model. Wong melarat iki gupoan. Mas ora iso piye-piye lak gupo. Ane ning ngopo? Apa sing tak bantu? Ngono wong melarat iku. Wong sugih wani sampean. Ora wani. Dodok-dodok lawang prasane ape utang kan. Mulane bihubil masakin. Sing duduk kuburan ya wong melarat. Mulane apik karo wong melarat. Apik wong melarat kuwi maksude kowe aja gething wong sugih, tugase beda. Ngene iki kok Allah dan Rasulnya mewasiatkan untuk mencintai orang miskin, mbok tarik mafhum mukhalafah berarti membenci orang kaya. Ora ngono maksude. Kowe apik karo wong miskin, soalnya wong miskin iku ikhlase akeh, gampang gemati wong miskin. Tapi nek wong sugih ya kudu kowe apik tapi gak leh seneng, mundak ngenes. Apik tapi ora oleh seneng, mundak ngenes. Kok akoni kowe sugih ke batehku ngenes ra tau dikeki kowe. Ngenes. Ayo, harapan palsu. Paham ya maksudnya ya? Ya oleh seneng wong miskin, tapi ora oleh gething wong sugih. Wong sugih kowe kudu apik, tapi aja seneng, mundak kecewa. Wong bagiannya beda-beda. Wa ausani an asila rahimi. Rasulullah juga mewasiatkan kepadaku untuk baik kepada sanak raket, kepada rahim. Apik karo dulur. Wis. Innallaha ya'muru bil adli. Allah memerintahkan kita untuk adil. Wal ihsani, dan berbuat baik. Wa ita idzil qurba, ngekei, kita sebagai subjek ngekei kerabat.
wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Dan Allah melarang dari berbuat fahsya, mungkar, baghi. Fahsya itu apa? Kita bahas satu-satu. Fahsya itu dari kata fahisha, isim fa'ilnya fahisyah. Fahisyah itu di dalam Al-Quran jama'i fawahish. Di dalam Al-Quran lafadz fahisyah, fahsya itu diulang oleh Allah 24 kali. Di dalam Al-Quran lafadz fahsya diulang 24 kali. Fahsya itu artinya Allah. Su iku ya Allah. Nek fahisyah iku Allah sing paling banget niku jenenge fahisyah. Keburukan yang paling parah iku jenenge apa? Fahisyah. Atau ada yang mengatakan fahisyah itu melampaui batas. Cuma dalam beberapa ayat Al-Qur'an fahisyah ini diartikan zina. Zina diartikan apa? Fahisyah. Syirik diartikan apa? Fahisyah. Kalau kultur sosial bakhil, medit itu fahisyah. Jadi sesuatu yang melewati batas dan keburukan yang sangat parah itu fahisyah. Kalau dalam teologi akidah fahisyah syirik. Kalau dalam dosa-dosa besar apa? Zina. Kalau dalam tatanan sosial bakhil itu fahisyah. Kemudian ciri khas fahisyah itu melakukannya sembunyi-sembunyi, itu fahisyah. Selingkuh itu ngedeng apa sembunyi-sembunyi? Sembunyi. Makanya jenenge apa? Fahisyah. Sesuatu yang menjijikkan, yang melampaui batas, yang sangat parah, itu namanya fahisyah. Seperti zina, syirik, bakhil. Kemudian mungkar. Mungkar itu apa? Mungkar itu sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah. Allah melarang fahsya, melarang mungkar. Mungkar itu sesuatu yang tidak diridhoi, dan ini biasanya digunakan untuk mungkar. Contohnya kaya ngerampok, contohnya kaya begal, membunuh, itu mungkar. Iso bedakno ya. Fahsya, fahsya contohnya saliyane zina apa? Jadi paham kok. Saliyane zina, saliyane zina. Merusak alami terang-terangan. Korupsi itu namanya fahsya. Menfitnah itu namanya fahsya. Fahsya itu sesuatu yang dilakukan sembunyi-sembunyi, melewati batas, dan sangat menjijikkan perilaku itu. Seperti zina, korupsi, kemudian menfitnah, itu fahsya. Kalau mungkar, terang-terangan dan tidak diridhoi. Seperti merampok, membunuh, begal. Bedane nyolong karo korupsi ki apa to? Nek nyolong niku tiyang bento, nek korupsi niku tiyang pinter. Kowe golek mantu bento apa pinter? Nek nyolong niku tiyang bento, nek korupsi niku tiyang pinter. Nek nyolong niku rekoso, nek korupsi niku oh. Ino mas, kok penak? Ino. Oke, fahsya mungkar wal bagi. Bagi niku ikhraj, khuruj anito. Keluar dari kelompok anito ifah, khuruju ifatin minan nas, anto atil imam, dari taat kepada imam. Jadi eneng sing maknani bagi niku lacut. Nek bahasane teng kitab-kitab tafsir, al-baghyu huwa az-zulmu wal i'tidad. Zalim yang mengajak orang lain. Makanya dalam kitab fikih Bughat itu pemberontak, ngajak keluar dari taat imam bareng niku jenenge baghyu. Berarti ayat ini memerintahkan kita untuk satu adil, dua berbuat kebaikan, ketiga memberi kepada kerabat, yang keempat menjauhi dari fahsya, mungkar dan baghi. Baghi artinya kita jangan sampai umpomo zolim,
Aja melibatno wong akeh. Zalim ae lho dilarang. Kanggo awake dhewe dilarang. Apa nek zalim ngajak wong akeh lah. Zalim ngajak wong niku jenenge bagyu. Nek kowe pengin ndelok sindir, ndelok dhewe, aja ngejak bolo. Nek dhewe kowe zalim, nek ngejak bolo jenenge bagyu. Bisa dipahami ya? Alhamdulillah. Niki jam 9 kurang 5 menit. Niki enten pengumuman kita nanti tanggal 29. Niki 29 niki September. Berarti Jumat Pon niki akan punya gawe. Jenenge wisuda santri tahfidz. Alhamdulillah ada yang khatam 30 juz, bil ghaib hafal 30 juz, alhamdulillah. Kemudian yang binadzor sekitar 21 anak, yang bil ghaib insyaallah 3. Dan ini akan kita wisuda tanggal 29 sekalian liburan santri. Jadi nanti panjenengan juga diikut disengkuyung ikut hadir mengambil ngalap berkah Quran. Umpama gak tiba sampean sing ngapal Quran ya tiba anake. Umpama gak tiba sampean gak tiba anak mbletat tiba mantune. Sare ape muni tiba putu sampean gak pate rido ketok. Aduh men gak putu. Ya wis lah umpama gak tiba sampean tiba anak. Anak dhisik to. Anak dhisik. Umpama dene gak tiba sampean gak tiba anak ya tiba mantu. Umpama gak apal Quran ya minimal khatam Quran. Umpama gak khatam Quran minimal ngaji Quran. Umpama wis pokoknya masih sesuatu yang berhubungan dengan Quran. Itu tanggal 29 September. Nah, berhubung pangapunten wali murid ini biasanya teko wong-wong tok. Sekalian jemput. Nah, santri sak mono kae. Wali murid sak santri kadang cek nggo anak cilik barang. Nah, makanya ketoke jamaah ngaji hati sok dikongkon nggawa sego ketoke lho. Kuwi urusane Cak Win. Nek nggawa loro gak cukup, Mas. Lah santrimu. Oh, enek sing kenyang. Kula donga mawon nggih. Yo. Iki lho ulang-ulanganmu Mas iku. Juniormu kuwi. Wong dikongkon nggawa sego kok kula namung nggawa donga. Niku ulang-ulanganmu ngono. Insyaallah nanti bagaimana prosedur lengkapnya nanti kersane dirembuk Cak Win kalih Pak Eko mangke. Iki pun mboten enten pengumuman Pak Eko nggih. Ning ndi Pak Eko wong? Mboten enten. Nggih. Pak Eko keselen kok Kalimantan. Al-Fatihah.